itu, makanya harus paham. Nah, makanya sebelumnya ya dan sesudahnya sing durung paham ya muga-muga paham. Sing wis paham ya muga-muga disempurnakan. Monggo bayatan syahadat. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bisa ora awakmu moro-moro teko agama liya terus mari ngono salat diterima gak? Ayo takono kiai-kiai. Kabeh kiai ngomong gak diterima. Iso lah kowe langsung mlebu UNER tanpa mlebu pendaftaran tanpa tes. Iso ora? Karena mau mlebu to iso tukang parkir wae nang jero. Ya ora iso ngaku ya sakarepe, tapi ada pengakuan lain, Pak. Ini rasa bingung. Oke, udah ngono, tapi kagum ngono. Ning karena saking tebele wedi. Nah, saking tebele kuwi mau. Malah aku wis tuwek ngene kok karo Guse sing rada mbois ngono ya ora gelem wis tuwekan ngono ya. Oke, sing ngono kuwi oke. Sing laporan karo aku ya oke. Saya bingung, tapi memang kurikulumnya karo ngono arepe lha opo. Nah iya ta. Daftar universitas apa nak kene S3 ya. Oh, ini ono S3. Arepe kono nak S lilin S apa ya sakarepe to. Ngono wae, daftar kono. Aku wis S1 ya, munggah S2 nang kono jebule duduk S2 jebule. Ono nang kono ayo ketegaran nate apa ora iki. Wow, iku sekolah mbiyen iki sekolah karo aku malah pinteran dhisik aku wong aku kakak kelas ya disian urip kowe. Jenenge kakak kelas. Nek soal kepinteran ku dhisik ora sok pinter, Pak. Sok ngerti ya ora sok ngerti. Akhirnya apa wong iku kudu paham urip iku, Pak. Karena sesuatu sing gurung didadekno ayat berupa kalimat-kalimat itu adalah kauniyah. Yaiku tadabbur koyo sekolahan iku, Pak. Dadi kowe hidup beragama iku koyo hidup bersekolah. Dikanggo modal sekolahmu iku SD 6 tahun, SMP 3 tahun, SMA 3 tahun, nek mandek teko iku mek 12 tahun ditambahi 4 tahun. 16 tahun kan. Kanggo urip nek kon dinas 80 tahun iku luwih dawa iku lho. Iku kanggo urip. Dadi kowe nek beragama iku kanggo iso ngerti tentang kauripan. Modal iku. Nah, maune cinta nang agama ya bener ancene. Ora salah nek awakmu iku ngelokke wong kok nang agama anu kudune ya bener iki kok mencintai agama. Ora oleh kowe sekolahan iku gak gelem diduakno, ana sekolahan wong sekolah loro. SMP 1, SMP 2 diterima kabeh, diterima 4 modiar kowe sekolahan ndi piye. Loh, makanya diseragamno nak isuk mlebu isuk mulai sore seragamno, Pak. Ben ana arepe mendua bingung. Padane rabi ae mendua iku. Lho ora ben bingung. Nek kon milih SMP loro apa SMP 3 apa SMP 15 saiki pilihan itu pada dirimu. Ono wong agamane Krislam, sesuk nang Kristen. Engko nak Jumatan nang masjid, ngono kuwi Krislam. Engko ben mlebu swarga sing paling penak Kristen, ngono kuwi ya. Nah, tapi karena nang kene iki Indonesia ki akeh muslime wagu nek ora muslim ya Jumatan nang masjid ngono. Nah, oleh gak iku? Ya oleh nek kowe dhewe. Wong kesepakatan itu minangka ilmu. Ya kowe sik kena hukum kesepakatan. Ora iso pandangan umum. Ora iso hukum umum. Dadi sing ngeblat iku disebut nempel kamukten, nempel kamukten, nunut mukti, nyilih kamukten. Nah, wong nak barang nyilih iku ya apa iku? Nempel kan nyilih, nempel berhasil riyen berarti nyilih.
Barang nyile iku apa ya? Ya kudu nembung, Cak. Kudu nembung nang kiai kono kudu jenengan angkat kula murid nggih. Kudu nembung iki barang nyile kok. Engko nek wis nyile kuwi wis rampung ya dibalekke bentuk awakmu dhewe ya. Jane iki ya gampang ning wong-wonge kok ya mbok mudeng apa goblok ngono lho ora ngerti aku. Ono selanjutnya dan selanjutnya. Nah. Moko iku mau nek kodhok ketentuan saiki ku pada hukum yang mutlak, absolut. Baik yang dulu terjadi, sekarang yang terjadi, yang belum terjadi pun ya tetap itu ketentuannya. Tetapi kalau khodar, nah, iku kokon niteni apa yang dulu pernah terjadi, jangan sampai terjadi hari ini, apalagi kelak. Aku harus mampu menjadi orang gini ya. Resapi dululah. Maka nasibmu akan bisa berubah. Ono wong nganggur tapi sugih lah, kowe aja niru-niru iku wis penganut hukum. Dia sudah mencondongkan kecintaannya kepada Allah. Dan Allah akan membagi rezeki itu kepada dirinya. Karena yang dinilai pengabdiannya, sedangkan pengabdian dibutuhkan ingat, pengabdian dibutuhkan pengorbanan. Pengorbanan macam-macam, ada harta, ada waktu, ada kesempatan tidak digunakan. Nah, itu mesti mengorbankan. Ono harta mau nesok dianu dikorbankan untuk kepentingan orang banyak. Ono waktu sing mau nesok nggo turu tidak digunakan gawe melekan lan gawe ngaji. Loh. Iku mesti berkorban. Nah, sudah kena konteks pengorbanan. Nah, makommu sudah berbeda. Itu konteks cara berserah diri, bertawakal. Dengan dia berdoa dan bertawakal, maka dia disebut dari umat menjadi hamba. Dari umat min umatin Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam jadi abdiullah, hamba Allah. Umat ke hamba itu dibutuhkan pengorbanan untuk mencapai titik kodok. Makanya berkahnya yang dia ucapkan sebagai doa pastinya nyata. Berkahi yang ibaratnya kowe ra gores gambaran kuwi tapi digambarke karo sing duwe sifat, sing duwe gambar iku dhewe. Iku jenenge meridhoi. Carane Allah meridhoi ya teko gurumu. Carane Allah meridhoi nek teko ilmu lho ya. Nek dalam uripmu carane Allah meridhoi ya delok ibu bapakmu. Carane Allah mencintai dirimu ya takono ibu bapakmu. Ha iku jenenge konteks gambar ya. Baik, nak didawakke dawa, durung irodat itu ketentuan-ketentuan yang dimana ketentuan ini berlaku untuk dirimu sendiri, tidak digunakan untuk khalayak pada umumnya. Ini kok irodat itu lain kali dibahas itu, wah dawa banget loh ini nak dibahas itu. Nah, kita kan cara sehat ini, kita mencapai sumber mau hayat hidup, ngombe tirto kamandanu yogi mau hayat sajaratul ma'rifat. Yang dibutuhkan saking ngelake pemahaman kita itu, akhirnya kita jadi paham urip sing sak temenan itu apa. Level paling amal kamu harus memahami tentang sifat wahdaniyah, sifat yang diberikan Allah di dalam wahdaniyah itu. Kamu tidak boleh membeda-bedakan, mengkamkamkan kamu hasil wa kamu hasil. Enggak boleh. Artinya kalau Allah yang menciptakan, kamu kalau melihat suatu ciptaan dari Allah, kamu tidak boleh memisahkan. Karena kalau kamu memisah-misahkan ya berarti belum mengerti wahdaniyah. Berarti kamu belum bisa menghormati Allah Subhanahu wa taala.
Karena itu ciptaannya Allah kok kamu. Makanya Nabi pun ada yang belajar pada anjing. Kalau ingin aku seperti kamu. Kalau aku bisa memilih, loh, aku akan memilih mau dilahirkan jadi manusia. Tapi tidak jadi manusia yang sombong seperti dirimu. Sebetulnya aku itu ditakdirkan untuk najis supaya saya dinilai baik. Dari kenajisanku ini siapa yang taat menjalankan perintahnya dan menjauhi larangannya, maka itulah kenajisanku ini hanya alat yang diberikan Allah untuk menilai umat min umatin Muhammad, menguji landasan. Sapa gelem dilahirno dalam keadaan najis. Yang sebetulnya najis bukan letaknya pada diriku, tapi pemahaman hatimu. Dirimu yang najis. Karena tak mampu menerima ciptaan-ciptaan najis seperti diriku. Kamu sedang menolak secara halus bahwa aku itu ciptaan Allah. Nangis. Demikian babi yo iso berdebat karo para nabi. Karena ini makhluk-makhluk yang dilahirkan atau diciptakan oleh Allah najis sebagai landasan ukur ujian keimanan manusia. Sejauh apa manusia ini mentaati perintah dan menjauhi larangannya. Allah. Itulah kalau Allah benci, tak mungkinlah dilahirkan nabi-nabi anjing-anjing. Malah katanya ada suatu riwayat dari surat Al-Kahfi, 10 binatang yang masuk surga termasuk satu anjingnya azabul kafir. Karena unsur ketaatan kuwi mau. Jadi itu cuman alat landasan uji kita untuk kita mampu menerima ndak secara de facto de jure tentang anjing dan babi. Karena kata-katanya itu dibahas. Aku ki wong Islam. Aku ngerti babi ki haram. Ning aku yo mangan lho, Pak. Maksudnya mangan rawon, mangan sate, ora mangan babine ngono aja kesusu orang muring dhisik. Lah iya toh. Babi ki haram, aku wong Islam tenan, aku yo ora seneng. Tapi aku yo mangan. Mangan undi-undi, mangan apa ngono lho. Sing krungu nak metel lah ya apa. Nggih. Ora metel iku ora repot. Padha ngono. Bir iku haram, toa haram, kabeh haram. Tapi aku yo ngombe. Ngombe caul to. Cuman gak dilanjutno titik-titik ngono aja khusus ngamuk dhisik, tapi aku tetep ngombe. Apa nak ngono ya kowe ora ngombe, ane mati. Nek ngombe bir mboten doyan kula. Ngono lho Pak ceritane. Monggo iki mau ngawiti sing durung nyempurnakno sing wis. Kanggo ilmu wedaran sifate Gusti Allah kuwi kudu sithik-sithik dipahami. Karena diapalke ora iso, nek kowe ora paham ya percuma ngapalke kuwi. Kowe ora bakal iso jelaske. Anane wong iso jelaske iki mergo paham, dudu mergo apal lho. Kowe nak ngapalke ya iso Pancasila satu ketuhanan yang Maha Esa, tapi kowe sik nuding-nuding agama liya iku derane dudu ora paham, kowe apal tok kowe. Apal tok. Dua kemanusiaan yang adil dan beradab. Kowe tega ana wong ra iso mangan iku ya nganu wis gawe dalile Pancasila lah. Ngono Quran kenemenen ngono. Tiga persatuan Indonesia ngono ya. Nek kowe urip gak bersatu iki ngopo? Dendam kok gak kebayar-bayar kok terus wae, ora seneng karo kanca kok terus wae, ora ora sebabe. Kaya-kaya sombong men ngono, sugih urung karuan opo. Karuane kok nak sugih karuane ora nyopo ngono ya. War ngono. Wong bodoh iku persatuan Indonesia gawe dalil iku ora usah gawe anu. Wong Madura malah ora ngerti kok persatuan Indonesia ora ngerti takon Pak Edi. Wong Madura lah dua kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga, Indonesia kompak. Ngono malah Indonesia ngono ora tau ngerti. Tapi yo bener kuwi.
Ngono. Ben ra ngamuk sangar tak kamu durung ngamuk itu. Nah niku mau, makanya kita perlu ngerti landasan itu. Kita bisa menjelaskan seperti Gus gini karena Anda Pak, bukan karena Anda apa. Nah Anda apal hanya batasannya tidak ulul albab, tidak memakai hati, lantas dirasakan oleh hati. Karena Anda paham bisa pentadaburi diri, bisa menjabarkan. Itulah Anda dikaruniai sifat terakhir dari sifatullah, yaitu liman, orang-orang yang mampu berkata-kata itu. Ucap saucap ditemplei ucapane Gusti Allah, ucap saucap ditemplei ucapane para wali dan lain sebagainya. Nah itu, makanya harus paham. Nah makanya sebelumnya dan sesudahnya sing durung paham ya muga-muga paham, sing wis paham ya muga-muga disempurnakan. Monggo bayatan syahadat. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Anyakseni ingsun satune ora ana pangeran kejaba Gusti Allah, lan anyakseni ingsun satune Kanjeng Nabi Muhammad utusanipun Gusti Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Oh, ini kalau kita berdoa ini jangan sampai hati dan pikiran kita diharapkan untuk mengenal Allah. Itu aja caranya. Apa kita ya harus rendah diri, tawadu, tidak boleh memilah-milah, mengkam-kamkan kalau kita mengesahkan dari konteks pemikiran. Maka kalau kita sudah ngerti wahdaniyah, cara-cara kita mengesahkan Allah, kita akan menjadi orang yang berakhlak. Lantas kita naik sedikit menuju ke ilmu irodat. Di dalamnya itu ada qadha wal qadar, mau. Sebetulnya sederhana, tetapi jawaban itu baru terjawab oleh kalian itu sekarang ini. Ya toh, akhirnya kita mengetahui kenapa orang kafir pun bisa kaya, karena dia mendalami sabar, telaten, dan ikhtiar ulet, mau berusaha. Maka hukum sunatullah pasti siapa yang ulet, siapa yang telaten, nggak banyak mengeluh, itu pasti disukseskan. Kau tanya kepada orang yang sukses tanpa agama, maka orang Stephen Hawking pun juga menolak agama. Stephen Hawking juga menolak kalau di dunia ini ada Tuhan. Nah, karena apa? Pola pikirnya dia telaten dalam bidang ilmuwan, maka dia kejawab. Tetapi dalam hatinya pun juga tetap dia tidak bisa lepas dari sifat-sifat Allah, sifat-sifat Asmaul Husna. Biarpun dia tidak mengetahui agama, tetapi akan ditundukkan as-salam, ditundukkan ar-Rahman. Dia juga butuh kasih dan sayang Rahman dan Rahim. Nah, dia kalau mencari seorang wanita butuh yang latif, yang sabar, as-sabur, yang lembut hatinya, pasti. Nah, dia juga hidup butuh rezeki ar-Rozak. Dia juga butuh kaya agoniu. Dia butuh kebenaran al-haq. Jadi kalau ada orang yang menolak cara bertuhan, kemanapun yang dibutuhkan adalah sifat-sifat ketuhanan Allah. Dia butuh keadilan al-adil. Kemanapun yang dia butuh menjadi manusia yang bijaksana al-hakim. Dia butuh menjadi seorang ahli pemberi keputusan, raja sekalipun al-hakam yang memenuhi ruangan hukum, paham hukum. Al-Karim, Al-Jabbar, semua dijebak 99 sifat nama yang mulia. Cuman sayang hatinya belum diberikan hidayah kepada Allah. Mudah-mudahan saudara kita sing denger, sing masih ateis, segera mungkin kembali kepada fitrahnya makhluk ciptaan Allah.
Nah itu kan kita cuman berharap gitu, kalau kita menyadarkan orang yang belum sadar, mengingatkan orang yang belum ingat. Nah, persaksian ini dibutuhkan karena yang menyaksikan diri kita bukan diri kita saja, tetapi kalian. Rahmatan lil alamin, seluruh alam semesta ini menyaksikan, cuman bentuknya kan yang sempurna diri kita, Pak. Kuping jelas gawe ngrungokno, telinga, mata jelas gawe ndelok. Nek wit-witan iki carane ndelok ya apa carane nafas itu fotosintesis. Gue gak ngerti cara nafas itu. Menungso iki ya. Nah, makanya mereka juga akan menyaksikan kita. Mereka ini bertasbih atas nama Allah, tapi kita nggak tahu cara tasbih mereka. Nah, ayolah kita komunikasi kepada alam ini, lantas kita bisa berkomunikasi karo Allah. Ya wes ora masalah, maka jadikan Allah itu teman kita kalau kita di jalan. Jadikan Allah ini sahabat kita kalau kita ingin berguru sendaguro. Jadikan Allah ini istri kita kalau kita sedang berkeluh kesah di malam hari. Jadikan Allah ini orang tua kita kalau kita sedang meminta rezeki. Jadi ben luwes. Jadikan Allah ini Tuhan kita saat kita sedang menghadapnya sholat. Jadi 24 jam kita bersama Allah. Ujadan ya. Ini tidak ngomong ya, aku wedi krungu. Lu kok ono ragus sih, cari ini wit pelem iki. Aku nopo yo ngerti wong gak ngerti wong sing ngerti aku kok. Ngono lah. Delok entakku iku sampe watuk-watuk koyo ngono iki nyekseni. Jare sapa? Jare aku ambek wit iki. Aku ora krungu mergo kowe budhek. Ora krungu kowe iki lho. Ora krungu kuwi. Wong ono mata iki loro, mata doer karo mata batin ora digunakake. Ngono. Burung apa jenenge? Burung udute ngomong karo Nabi Sulaiman. Semut iso ngomong. Padahal sajeke urip ilmuwan bingung ngrungokno suarane semut iki. Semut iki apa ono suarane? Lho ngono iso ngomong sampe Nabi Sulaiman kok. Anak kowe dijujurno ngono lak ngorani karangane Sulaiman iki. Lho ya apa enggak? Makane wis gak ilok nyebut ngono iku. Jadi sing sombong itu diri kita, bukan alam semesta. Alam semesta itu menyediakan untuk dirimu. Ada di surat Al-Baqarah ayat 29. Apa-apa yang ada di muka bumi ini untuk kalian, untukmu. Dan dia meladeni. Ya makanya, nek awan-awan panas, kowe lak mesti tolah-toleh to. Golek iyupan iku tegese ana sing nyeluk, Cak. Gus. Ada uwit pelem rindang. Wah, aku melayu rono. Ngiyup. Cuma awakmu sombong akhirnya meneng ya penuh. Aku gendeng iku sajane hasilnya waras. Hasil gendeng kowe. Ayo kan jarene ngomong dhewe. Ah iki nak kowe menghormat sing sifate lebih daripada menungso. Suwun ya wit, aku tok ayomi. Lah ngono to, anak didelok wong gak mulih gendeng kuwi. Padahal kuwi apik apa ora nyopo padha ciptaane Allah. Ah, ayo kowe tak wajib nang ngono lak. Oh, metu teko Gus Anton edan iki kowe lak. Moko aku ora tau ngajari ngono to. Ning kowe ra sadar-sadar. Kowe mari mangan iku. Ana sing gendeng meneh. Lho ono mari mangan. Suwun yo pencet. Mergo awakmu aku iso melek, aku kecut ngono kuwi ya. Ya ora masalah nek kowe gelem ngono. Anak nang kene ora tak alani gendeng kok kancene gurune padha gendeng. Ora masalah. Wong kuwi kaget terima kasih kok. Sing masalah kuwi wonge ora belajar ilmu hikmah. Hingga ora ngerti. Saiki tak takoni, uwit iki makhluke Allah mboten? Lah ya wis makhluk iki kudune iso komunikasi to. Cuman kowe iku didadekno makhluk sing dhuwur iso mampu berkata-kata tapi ora tahu nyopo. Kuwi iku mau. Sekalinya nyopo kabeh wong nilokno kon gendeng lah ngono. Taruhane ku repot iku ya. Moko tengah-tengah, nek ijenan jan ngomong ora apa-apa. Wong ora ono seksine menungso. Wit aku iku dilokno gendeng lho tak ngomong ambek kono. Nah iya Gus, ngelak ngono to.
Karena wis bahasa kaumnya, kaum wit yo koyo karo wit. Pedak sedekahi banyu. Ngomong ning nek ana wong aja. Oh, maren kon iku. Langsung digonang menur kowe. Arep duwe kemampuan di atas rata-rata yang elegelane. Semakin duwe karo Gusti aja tok ketokno. Ayo. Oh, kamar dhuwure ora oleh diketokke. Karena apa ya itu tadi. Kemampuan orang untuk memahami sulit. Monggo apa yang terbaik pada diri kita kalau untuk alam semesta? Doakan, Pak. Saelingmu, sak mampumu. Jikalau itu semua ayat, kamu mengingat bahwa suatu perbuatan mendoakan ini baik, apa salah sih? Gak sampai sama kowe mate kae wit karo mlaku. Gak sampai suwe kowe mate kae gunung karo mlaku. Nek kowe diarani gendeng, aku tanya secara jujur, gunung wit iku makhluk napa mboten? Jadi itulah yang disebut rahmatan lil alamin. Untuk toreko aja kamu mendoakan jarimu, mendoakan matamu, telingamu, pendengaranmu, kupingmu, alismu, ritme rambutmu sing warna loro ireng ya putih. Kadang-kadang Gus iku tak semir lak ngono yo, gawe ngilingno Gus dhewe. Wah, pirek semire kok ngene Al-Fatihah karo surian. Lepas teko Fatihah ya rada surem Gus iki. Iya, ndelok wong wedon ndelok yo mblenek. Tapi nek Fatihah terus ku wae. Makane kon kurang Fatihah nek gak payu-payu. Wong sing Fatihah sing ayu-ayu, sing elek ku Fatihah ono kowe ayu. Entuk ayu. Akeh-akeh ono wong-wong elek iku Fatihah ono, malah entuk ayu. Anak Fatihah wong elek jarene ku cak elek-elek iku di Fatihah malah entuke ayu wae yo. Umume ngono. Ate gak umum. Kon Fatihah wong elek terus entuk elek yo nasibmu. Berarti kan sesuai cetakanmu jero kuwi. Lah iya ta, kon ngeblet Mickey Mouse yo bokonge Mickey Mouse itu anu iki mau lho. Tapi ana bener nek wis tuwek ngono ora patek payu kaya Mahfud ngono wis njagakno nang swarga wae untuk bidadari. Ora apa-apa kok ngono. Cuman akhirnya dadi pertanyaan meneh karo Gusti Allah nang Gus Anton iku. Ana muridmu loro iku mlempem. Wong gurune ku wae ndewableke kaya ngono. Lah iya ngono. Percaya. Iya. Nuturi sing angel ya nuturi kuwi. Nek ra iso bisa apa meneh ya nasibmu ae jagake. Tapi wonge mesti duwe jodoh. Lah putu mati untuk bidadari nek mlebu swarga. Aku nak mlebu neraka tapi meneh syafaate dhuwur lho. Mesti kowe mlebu swarga. Amin. Lho piye ora tau ngrasake kok. Ayo sing wis tau ngrasake swarga-swarga firdaus-firdausan iku ya embo. Lah iki ora tau ngrasake firdaus mung nang-angen-angen ana dalile iku. Kamu kok cantik diangan-angan aku dalile mung nang angen-angen tok. Meneh umpama dicoba ya. Wah iki dudu aku rawani jamin ali ambek Mahfud. Karena uripe ora tau jodohan kok. Kok aku jamun mboten. Nah, dawuhe Gusti Allah kuwi jamin mergo apa sing tok lakoni dilakoni. Nah kuwi. Ha iki ora jamin. Nek kowe dibantu Nabi Muhammad mesake Gus, kowe iki ngawur ae ngono. Lah guruku bantu. Mesake nyamun-nyamene kok ngrasake swarga firdaus wae ora iso. Saiki entuk swarga firdaus marah tok jamin piye. Aku ngomong maksude kuwi firdaus ali ngono nek ora entuk ngono enake tenan kuwi. Lah iya to. Kuwi. Meneh bulian gak mung nang donya to tak buli nang akhirat. Ngene.
Yang biasanya kaya Ali Mahfud iku nek entuk widodari pira nang kono. Wong teroris entuk 72 ta. Awake dhewe sing kudu teroris pira? Lho iya, jujur. Teroris kan gak manfaat to. Entuk 72 janjine. Lah niku awake dhewe 72.000. Wis karangan dhewe ae. Aloman kok. Oh mari ngono mlebu swarga ngono ya. Apa ora kaget kira-kira nang kono ora ana wong mati ku nek jantunge sik ono mati ping pindho kowe. Lha iya saking jantunge wis ora ono nang kono kuwi. Ya wis penak mulya. Ning nasibe nang kene dibuli mung diiming-iming ngono. Kadang diiming-iming ra nganggo swara kok ya arek meneng ngene. Nasibku piye ngono. Ngaji narana guyonane yo kadang-kadang yo ngidung, kadang-kadang yo ngaji ngasah jiwa. Pokoke aja ngajak Cina. Ngasah jiwa yo. Pejuwane kuat. Ono ngaji gondokan. Ngaji ngene iki ora kena gondokan. Doa sithik. Kusuk goncrok aku. Oh, ben kuat kowe sesuk dibuli nang alam iku dibuli. Nak mati nak wong sik durung kawin iki. Yo. Wih. Jenenge sapa? Ali sapa iki? Wah, iki kok sawape rung anu nyesek lungguh. Apa sih? Lah terus piye Gus nang ndi Gus? Gus akeh widodarine kono bingung ngono. Wah, sing jamin aku Gus. Ya engko tak ngomongke wong iki ra ono. Akeh widodari. Ya, teroris wae 72. Lah kowe ahli tasawuf piro? 72.000 iki. Lho, ngawur ae yo. Wong padha gurung tau matine lho. Lho, lha iya ta. Ngati wis gawe nek dalil teroris lho. Gus dosa gawe ngono kuwi lho. Teroris wani ngomong kok pembunuh diri 72 widodari. Lho ngawur ae. Mung aku kok ngareng gak oleh maca ustaz teroris tok sing ngono ngareng. Ngono. Ya nek ngono. Wong sing ngomong dhewe ora nglakoni. Tugasnya mencuci otak kuwi. Lho iya ta. Lah sing bodoh kuwi sing ngajine ora berdasarkan surat Al-Baqarah 151. Dadi tolong nek kepengin durung tau ngaji. Dulur-dulur sing ana nang Nusantara bahkan dunia iku. Berpatokan kepada surat Ibrahim ayat 4 karo Al-Baqarah 151 kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum. Oh tadi belajar itu ya sampai hikmah, sampai wayu alimukum malam takulu ta'lamun, mengetahui apa yang tidak kau ketahui. Itu diwajibkan 5 perkara. Maka kowe gak sah. No. Terus nak urusanmu sing diperhatikan iku dirimu, kekuranganmu apa. Aja memperhatikan wong liya, iku duduk sejatine awakmu. Bahkan kowe ngeblat aku iku dari sistem konteks cara sifat lan cara konteks berpikir untuk menjalani suatu kehidupan yang lebih sempurna. Gitu.